Ya piye kok modot kok kludakan kresek kaya wong menyel ngono. Apa to, Mas? Kenapa Nek kurene ki bojoku ki gendro njaluk pawon sing langsung kena digawe, sing praktis, minimalis, wis ora usah dadak begesting, ora usah dadak ngecor. kuwi jenenge kitchen set, Plon. Lah ra njowo kene ki wong kawak. Dapur model anyar kuwi jenenge kitchen set. Piro regane? Iki 5 juta 5 juta. 5 juta. Koyok ngene apike iki? Kaya ngene apik wis ana lampune. Dan iki Ya, bahane aluminium. Iki berarti nek bengi-bengi luwih goreng sego wis padang ya. Dereng kakne lampune, delon iki wastafel jedune. Kena gua ada iwak, hiu, paus ya kena. Kompor tanamnya ya wis siap. Oh, iki sing speke kompor tanam. Yo, Sama mau kompor asap ya, Nek. tumpu ya iso ya. Tumpu ya iso. Iki serobonge asap. Yo wis enek lengkap, nek pengen dikai lengkap Piro regane nggih? 5 juta iki. Gek barang sakmene gedhe niki mesti ongkos kirime luwarang. Omahmu lho ndi? Omahku kene ndi jenenge kuwi? Bojonegoro Malu kene lho. Walah kono kuwi ta. Ya. Yo nggon-nggon aku golek jamur ngono iki gratis ongkir. Jabang mbek gratis ongkire ning ndi ae? Provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah wis tak kei gratis ongkir bayare COD. Jabang mbek lah kok penak men. Penak Kuwi kok. cara pesene piye kok kanggo dulur-dulurku menawa nek pas dolan nggonku terus pengen ngiler Yo, ngono. profil Ki Furnitur ngisore wis lengkap. Bali. Infone wis lengkap info Infone wis pemesenane lengkap ya. ngisore ngono. Ya wis Jabang mbek lah kok apik men.